Ilmi Bulkis monggo katur jumeneng nok cantik Mekayu dangu mboten pinanggih wis pirang-pirang tero perang cetuk pi ayo pi iki cetuk pisan nggone kancane dhewe malah yo ganteng iki bocah kete salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan da'iman dami dawam min mulkillahi Nabi Muhammad. Lelu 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 lelu. Rasis. Wilujeng siang wong ayu. Sayuk, sayuk. Cek cek. Cek cek. Cek. Wah iya, wong ayu iki kene jajal mik ngono ya nak ya. Piye lek jajal mik piye? Cek. Cek ngene ya. Cek ya. Oh, ilate paling ngepang ngene dadi ora tekmu iso cek ngono namune ya. Ndah, wah jan berirama sekali. Sugeng dalu Om Ijli. Piye lah muni? Sugeng sih Om Ijli. Sik to, lagi tak lentok kowe iki ayu lho. Lah kok gejala PC to bocah iki jan. Mepandange kaya ngene kok sugeng dalu iki. Lah aku rong turu lho Mas. Tak kira lek iki mang sik bengi. Terope ireng. Terope ireng. Ya sing ngarep sing mburi kan yo Padang to. Lah iki lho Mas. Terop apik tenan. Iki ket pundi Mas? Ket HR yo kan. Nggih, saking Mas Herdi terop. Oh alah. Oh, iki kok ada hiasan apa Mas? Burung-burungnya itu? Oh, burung. Manuk to? Heeh, manuk. Iya, kerek manuk-manuk akeh banget. Mergone mantene lanang iki senengane ngopeni manuk. Oh, alah. Siji ngopeni manuk, senengane nomor lorone apa no? Nomor loro? Sak wulan sak urunge ndegae wis ngecat omah. Beh, Karepan sing dhuwur trocoh-trocoh. Anggite ra roh aku ning story iki. Bocah iki arep tenanan tiba ya. Prepare Mas, prepare. Aku ki ora ngeruh iki mantene iki sapa sing lanang iki durung ngeruh nduk aku ya. Sampean? Iya. Udah ngeruh. Seriusnya Mas Agung-Agung nih kalau Mas. Ya Agung ki lak ya karyawane iki to, karyawane HR to, tukang syuting iki to. Iya Mas. Lah iya mosok ya kuwi duduk. ora karyawan lho. Mong kae ki angel kon. Bose awake. Kae ki Agung lek Agunge HR ki angel kon rabi bocah kae iki. Mosok? Mbuh nyang apa? Senengane inceng-inceng. Ya ampun Mas, lah dek kapan iki goncengi wong wedok ke sapa? Ayo gen kenal rodok kenal ayo rono sik. Mriko riyen gen kenal mantene iki sing endi ngono ya to nak ya. Nggih, Ya siap. terus Mbak Nur niku Mbah Lurah kita sik kepareng pinarep kok Nggih, mriki Mbah Lurah Sugeng monggo. siap, Sugeng rawuh, Terus Mbah Nur Bapak, Sugeng rawuh. Bapak. Iki Ibu-ibu. Mas Basis. Mas MC. Basis, oh alah Mas Basis. Sing pundi? Sabang bocah iki lho Mas, sok lek sak panggon jewewerenan ngene Mas. Mas, yo. Piye to Mas? Lah yo kowe disalami. Ya salim sih. Sugeng siang Pak. Niki Mas Basis nggih. Nggih. Pak ya Allah ya Allah. Nggih. Niki Pak sinten? Pak Indratmo? Oh nggih. Nggih Pak. Wis jan kabeh hafal pokoke. Ya Bos ya kabeh hafal. Terus Mbak Nur kira riyen tak kenal maka tak sayang. Tak Sing kenal, nanggap maka pepek tak dhewe sayang. sinten ta ya to? Iya. Panjenenganipun Bapak Bibir. Kok bibir piye to? Lah mulut ora bibir to? Mulut tok bibir kok. Beda, beda Ya, Mas. nggih terus Mbak Nuwun. Sik. Pak Mulut. Iki Pak Mulut iki kan anak fotone to. Dipadakne eret lek ra rom. Rodok sarana Mas. Iki rodok Ora mirip. padha. Nah, amit Pak nggih nyun sewu niki Sewu, madosi Pak Pak Madot Mulut, madosi Pak Lambi. Pak Mulut. Pak Bibir iki. Pak Mulut. Iki wedok. Sanes-sanes. Ya, Sanes. niki. Gum. Kowe iki nyang apa niki ning? Kalau kanca-kanca nyuting Oh kok. ya nyuting kok ora nyuting iki Iki piye ngapa ning kancane kene, Dik? kok syuting? Bocah iki nyapa ning kene iki? Bu. Mboten lho Bu, biasane nyuting karo cacahku iki nyapa ning kene iki. Aki dicekel apa ning ngono? Kok iso ning kene iki lho iki omahe biasane lek tamu ngene iki keluarga Gung. Kowe nyapa ning kene iki. Sampeyan iki kok kewanen to Mas? Lah nyapa? Mantene iki lho. Agunge bolone pek dhewe iki dadi mantan iki. Heeh. Lah mung sunate urung to. Lah yo masalah. Mas manten. Lah iki fotone putih Mas banget Gung ning Agung. fotomu ning kene iki. Lah aku iki irenge kaya ra umum to iki fotone kok Kuwi putih diedit men. Mas, diedit. Lah Hardi iki jatring ngedit kenemenen har sampean iki. Nggih Remini Mas. Masa bojone tetep. Nah niki Lah, iki lho, Pak. cantik. Nggih cantik. Malah garwane Mas Agung niki. Iya, wah Wes Mbak. cek kapan ke sing digocek kudu iki lho Mas. Aja kok omong niki rahasiane apik dhewe karo Cek aku. kapan iki lah rambutnya piye
ireng. Yo bulan kari mbake bar semiran dadi manten terus mari ngono ireng. Dadi opo lho peh kancane dhewe. Yo dongane Mas Agung sih. Mas Agung dan Mbak Linda. Mbak Linda didongane Mas. Dongane ya kanggo kancaku ya ora usah muluk. Sing penting rukun ayam tentrem ya Gung. Amin. Lek kerja wis amanah, lek nyote ning ndi-ndi nggon tenang Mbak, engko njaluk nomor HP-ne sampean kok tak WA lek aneh-aneh ya. Aman, Mas Agung aman, tau menggok-menggok, Mbak. Ora tau. Tahu ya, Mas. Oh, Agung ki ora tau menggok-menggok. Tahu. Sing menggok-menggok iki Gung kae, kerem lek sing tak kae iki. Sing menggok-menggok Pak Nuwun. Hadi. Nggih. Bapak Mulut menika kalih Ibu Suratin. Suratin. Menika monggo Bu matur sembah nuwun anggenipun sampun nimbali kula sakadang saking Armada Campur Sari. Naning ya belokan rumiyin monggo-monggo kalih lilipur ya nok ya. Saking kadang tamu ingkang sampun kepareng kundur ugi ngaturaken pambak kundur matur sembah nuwun rawuhipun saha matur sembah nuwun gegaranipun. Dalem niki wau kan tanggapan teng pule. Tanggapan teng pule. Daleme Mas Agung. Mas Agung, HR. Sampeyan iki mah kok ndak prepare to, Mas? Ndak prepare nopo? Kok ndak prepare sampeyan kita awasi kan dhuwur sampai sore kok ndak prepare. Aja kaya ngono. Aku ning gone Agung iki mah spesial lho, Nok. Nyapa? Sepatu lho ngantek tuk anyar. Ya Allah, ya Allah. Saking aku seneng Agung dadi manten. Sepatune anyar. Iki ki serondengnya rene apa lho Mas kok kayak kene? Mbok lek nyepresi dilapise ngono. Agung anyar, Gung. 450. 450. Mlakune piye, Mas? Maksudnya piye lek sepatune anyar? Aku anyar sepatu ngene lho. Arep pamer. Peduat lek Agungnya kok. Ya, tidak akan selamat menemui hidup baru. Semoga sakinah mawaddah warahmah. Saya Bapak nggih keluarga Ras Agung sing rukun, Gung. Jan ketoke bojone iki metengan, Gung, dan cepet gek di dadak. Wah, piye Bocah to klicap sampeyan? kapan to, Gung? Pundi? Ingkang Puti, ingkang Puti. Aku Putrane. ki lek ponaan. Ponaan. Salah Iya Mas, nak. ojo sini-sini. Tanggapan bendina ojo sini-sini. Cabang Bayi Allah. Iki bayaran kita Chandra Gung kuae, Ding. Lah, piye to Mas ora kok sida? Ya mosok dibayaran ke gone Chandra tak buka. Wong urung aku kerja urung mari kok. Rogo-rogo isin lho Mas, sampean ki lek ora piye to? Isin wis aja dirogo-rogone reti bukaan iki piye? Engko ae liya lek ojo awan-awanan ya. Anake Agung no mare. Ya iya. Kok sungklan pira 50-50 ngono to, Pi? Pak Mulot, kula ngambil sekedap, Pak. Ya ngeten mawon, Pak Mulut. Kula 50 mawon. Mengke jeneng otoh bayaran kula. Nggih. Padha ae direno kakunge ya pelit ya jokan. Pamuklan. Terus mbah nuwun. Ana dongeng sepira Mas? Ayo, monggo. Alhamdulillah. Kanca-kanca HR, halo. Agung sing kerep disyuting, Agung. Heeh, aja lali. Mas Agung iki sing kerep disyuting. Sing kerep disyuting ya. Agung iki kerep asih ora bayar syutinge karo Sony. Mergo ya sumbangan ket, Bos. Bos HR ya kerep disyuting masane, ya toh. Wah, serondengku disyuting. Domong ya. Kaya Sunan Kalijaga. Ora Sunan Kalijaga. Apa? Sunan Jogo Kali. Iya, Mbah nuwun Agung monggo nggih. Terima kasih ya, Mbak. Pi sik to pinten, Pi? Piye Mas? Sepatuku anyar iki, Mbak. Yo. Larane gone Agung ra samar itu. Kuwi nyicil apa lunas? 400.000. Lunas. Lunas ngawur wae. Aja turu sore. Kaki Pakde nyuwun sewu nderek langkung. Ana dewa nganglang jagat. Sepatu anyar didek nyangking bokor kencanane. Mas. Halo. Mas. Wong liyane nyoteng lho, Mas. Pak Hardi ki iso dolanan ki nyapo. Ngono ket Mang Batek dolanan ale-aring ngono lho, Mas. Biyen tau duwe ngene iki apa jenenge, Nduk? Drone, tapi ket Kediri biyen iki. Lah terus? Niki saiki tuku tenan, alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih, Sukses selalu di kagem kanca-kanca HR Pro. Nyangking bokor kencanane. Isine donga tetulak. Iki anake sapa ijol iki, Harok? Sandang kelawan pangan.
ya iku bagianipun wong melek sabar narima doa terbaik untuk persembahan dari HR Pro Media no. Saiki son ya sudah berdiri. Terus habis itu syuting ya tambah apik, tambah jernih. Sekarang malah ada drone-nya, ada banyak kemajuan. Tidungane HR Pro semoga selalu sukses. Betul, amin. Allahumma amin. Ini juga bisa disewa untuk event-event tertentu loh Mas. Tertentu ya. Contohnya kayak wong tandur. Outdoor, indoor. Wong tandur ning sawah seandainya pengen mengabadikan lumantar HR Pro bisa sekali. Wah, suaraku wis memet wong ayu. Tapi Pak Herdi, nggih. Iki syuting kalih son mawon lho nggih, sampun pripun ndamel malih. Sampun. Wis dadi orkesan. Ya ampun Mas. Weruh dongane Hardi. Weruh dongane Pak Hardi. Piye? Liyane gen ra payu aku dhewe sing payu. Kabeh. Monggo segala rasa tetembangan lumantar pelok 6 kemawon saking kadang-kadang New Armada Campur Sari kasembagaken nuwun. Sumangga. Nggih, saking mriku mawon Wong Ayu, monggo. Oh, saking mriki. Nggih, monggo Mas Sandra. Ya. Barbowo langsung DJ sangar Mas Agung dan juga istri tercinta di belakang. Terima kasih banyak sama anaknya cowok ganteng sekali. Asik. Ayo Bi. HR Pro Media. Terima kasih. Armada Music. Yo. Soko ala keren. Ayo Bi.
Selamat datang Prabu. Selamat datang Pak Bu. Halo. Terima kasih banyak. Satu lagu pada Ayu Ilvi Bilqis monggo katur kunjuk dumateng kadang tamu kakung memang putri kedah hati ingin hormatan ingkang sak menika sampun keparang rawuh menika ngaturaken pambagya wilujeng rawuh saha wilujeng pinarak wilujeng rahapi pasugatanipun kanthi raos ingkang eca lan sing eca sakeparengipun nggih.